Loh, Mbah. Lah kok delek-delek enten apa? Iki lho. Berita ning koran vaksin, ning TV vaksin, ning ngendi-ngendi vaksin. Lah kok aku randang divaksin ya? Jenengan pengen divaksin toh, Mbah? Ayo iya no. Bahaya, Mbah. Sing bahaya ki apa? Nggih vaksine niku. Lah vaksine ngopo? Bahaya. Sing marai bahaya kuwi. Apane? Efeke opo apane ngono lho? Nggih vaksine to, Mbah, piye to ki? Kowe iki lho, omongan kok diwolak-walik. Apa wedi gosong ngono? Lagi niku bahaya. Iso gosong tenan, Mbah. Wah. Nek divaksin iso dadi gosong. Lah nek mboten diwolak-walik nggih gosong lho, Mbah. Sing diwolak-walik kuwi vaksine apa wonge bar divaksin terus diwolak-walik ngono? Endok digoreng. Oh, lha iki dalan dok musisan. Omongan wong tuwa cengengesan. Lah kok jare bahaya niku napa nggih to, Pak RT? Sing bahayane opone? Nggih, vaksine. Lah nggih, sing bahaya niku nggen opone? Vaksin. Maksude niku efeke napa napane ngoten lho, Mbah? Lah wong jare bogang niku vaksine bahaya kok nek mboten diwolak-walik gosong ngoten kok. Lah ngandel karo bogang. Bogang ra iso dipercaya mboten sah ngandel to, Mbah. Lah mula niku kula mriki niku ajeng nyuwun pengarahan masalah vaksin lansia, Pak. Wong kula niku lak wonge bingungan to, Pak. Terne nek krungu kabar sing mboten genah niku wedi. Mbah, mboten sah wedi. Saniki vaksin sing arep digaweke dhewe niku wis lulus uji klinis. Tur berita-berita, kabar-kabar sing ora genah. Sing jare efeke nganti mati barang ngoten niku. Niku mung hoax, Mbah. Tur saiki awake dhewe kurang yakin pripun. Presiden awake dhewe wis divaksin tur dhisik dhewe. Hadi niki lak tandane awake dhewe niku wis diyakinke karo pemimpin awake dhewe, Mbah. Oh, nggih. Tur pentinge vaksin niku napa coba? Dingge ngrangsang kekebalan tubuh. Tur mengurangi resiko penularan COVID-19. Mergo, Mbah. Sing rentan tertular COVID-19 iki malah piyai sepuh, Mbah. Oke, Dok. Nah, terus niku daftare pripun? Ah, mboten usah semelang, mengke liwat kula. Dadi niku lak saged dikelola kali organisasi masyarakat. Sing penting jenengan kudu yakin vaksin ben ora COVID. Iha, oh. Pripun, Mbah? Ndoke pun mateng dereng. Oh lah, balang saja ndok urusan. Sekolah dan